Semulio-mulio kono narene ndi kowe rasa tekon. Halah tonton gara-gara kowe iki. Lunga aku mung yo nang endi. Ngene iki aku macul dhewe, ngarit dhewe. Halah tonton. Oh ya ora mulih ning dhewekmu dolan jane iki. Mun aku yo an. Dolanmu iki jane ning ndi tonton. Rasane tolong tak. Bleng aku ki yo ton kowe iki. Dolan ora mulih-mulih ngene iki. Sapi apa-apa dhewe sapi ra ngarit turung diritne. Hah, jan. Matun ya enak mangkat. Mulek kayak masak ra rampung-rampung. Arene bongkor. Matun kok wedhus tenan kok wong kon rewangi ngarit apa dange iki lho kok malah nglayap. Nek kancane iki ra rampung, ora mulih-mulih. Jare karepe iki piye ton iki? Kancane wong lanang kaya ngene iki dangir dhewe ngarit dhewe. Aku dadi wong lanang ki ya penak. Jaluk apa ya tak turit kuwi ora tau nyeneni, ora tau nyapo-nyapo. Kok dolan ora mulih-mulih. Gelang. Lah artimu nyapo? Lah ya matun ditekoke malah su lho Ya sampe. iya wong nggawa pacul jenenge matun. Lah tun ning ndi? Minggat ngono tun iki. Walah. Wong sik pegel-pegel kok unak-unak tekok mutan matun. Wong matun yo ngene iki nek ora wong nyopir ora ngene iki. Ditekoke lah mesti ngono kuwi lho, Dik. Ora ngali tak. Ngali kono. Sate tekok aku ora perlu ditekoki wong. Ngali yo kono. Wong kok tekok ora ngrasakne wong pegel e. Rasane wong pegel kok muni ae. Ngrasakne mikirne tone dolan ra mulih-mulih malah tekok ae. Lah pegel apa piye? Aku gumun narong mah ditekoki apik-apik iso nyente-nyente. Wong gur ditekoki tun ning ndi nek iso muring iki ora ya aneh. Dasar wong gampang nesuan emang. Ngene iki ngopo-ngopo malah males ton gara-gara kowe iki. Ngene iki ngopo-ngopo nek sing rewangi. Jan. Aduh, tonton. Niki lungamu kene ngendi ngono lho. Masak ora masak dhewe. Kowe ora masakne. Lungamu awet isu. Ya ora mulih-mulih. Kok njembleng ton karo kowe iki jan. Aduh, tonton. Ini aku megai kok males ira-iram. Ngombe suket lah ngomong entuk saiki mbiyo kula njono mending. Lho, ki marite berarti kari ning kono ki mau piye no lho. Wong danglingan men lho, balik neh no iki. Alah remes aku ya urung tuwek tapi gampang lali. Ngumun aku. Oh alah tonton. Jane iki piye to ngene iki tonton kowe iki jan. Aku kok njembleng rasane kene iki. Nek apa-apa dhewe iki ya repot. Beh jan. Gumun aku ki an. Duh. Gumun ya tonton. Iki balik Dik. Balik nang ndi gene wong selinggo ngejak balik. Mempeng men lho ya ndirung balik. Kok iso mempeng-mempeng lelek wong linggo kok mempeng. Kali gue ning omah to Dik, ora ning ladang, leren-leren ning omah. Kowe iki rasa kakak ngomong, Mbak. Kowe iki arep ndi mulih ana arep mulih, ora usah dadak muni ae. Wong enek wong isik linggo leren ya leren aja dadak leren. Dhewe wong leren kok tekoki dadak leren, Di. Ora tekok salahne. Ora arep nyalahne kowe, ora nyalahne wong tekon. Aku dina iki ora butuh wong tekon, ora butuh wong nyauri, ora butuh wong tawa. Lah, Semulio-mulio kono narene ndi kowe rasa tekon. Nek liwat kene nah ya enggak usah tekon neh. Aku lagi budrek. mikire ton Dik. Alah boh, rasa ngurusi tonton mulya kono. Wong budrek kok tekon ae. Kaya ndarani ora ngeruh rasane wong sik budrek. Kaya males megai.